iya. Celeng. Iya. Yuk. Iya. Tritunggal Salatiga. Dona Solo cari benci nanging tresno isin yo mas nyangking emper ngiwonangan lugu cecer tompo kangen isin yo mas mlebu kamar lambune peteng tiwas dilamar jebul wis mateng isin yo
Sempret kampret gempol ngungkong kandang reyak ketipok imbal punangi loro sendro salomret Reyong jalan ke Pangjunglang merahe iber Matsana mangap megap megap bejakan non kalian kiprah wasnya takkan kenan reyak imam magawe Nek lewe yen ora melu. Coba sing lewe.
ngilang ngakon susah hati telok garing pasir pasiran sambur samburan kari jawa Ayo mau mana kira? Semayaman lanang wadon obyar-obyaran ya Yo, iya ayo le. Ayo. yuk yuk Kita lagi. Sana di kita. Pendemui loh mas. Bang. Ini tetap R. Nah yo nak, ini tetap R tetap ono sih. Tapi biasanya kayak gitu. Lah iya. Sing pas kae ngendi, Pak? Sing ngalane dingin kamu poso ki kamar apa? Poso. Poso sing pas biyen apa kene ngendi lho? Poso yo ora ning lapangan. Kene ngendi ki? Taman. Taman iki. Kuwi jejer kampungku Resik. Nah, yo sing kan munggah ki ndamu kan. Heeh. Ya iki lho. Ayo ngecek aja mau. Nganu, saudarane. Ana sing ngenduk. Taruhan ini mah katanya. Mau buat cukis apa? Orang yang taruhan gitu. Gitu ya. Oh, kurang ya kan ya. Ini juga normal. Iya. Iya. Iya, yuk, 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 yuk. Iya, Yo, yo, yo.
yo patut ake kula baca kanggung gaung-gai sindenipun cacahe ana loro